apa lakon iki aku wis nyoba ikhlas nanging apa tak lakoni nampa kasunyatane tresno kowe subanding wong liya aku aku yen ninggal desliramu nanging atiku wis ditutuemu Gusti bakatmu apa panyuwunanku muga kowe enggal entuk kantiku sikajo ati durung lilo kowe nyandeng liya apa iki kasunyatan sing tak tampa bebasan ning kembang bakar ana ing ati nanging dudu aku sing wis cukup belaleno timbang atimu lara mergo rasa tresno ora bisa dipaksa atiku percaya yen kowe pasti bisa lilakake aku sumanding wong liya lakon iki aku wis nyoba ikhlas nanging apa tak lakoni napa kasunyatane tresno kowe sumanding wong liya apuranan aku yen ninggal desliramu goyangke tipis-tipis bosku katiku wis tuku-tuku Gusti tansah krungu apa panyuwunanku muga kowe enggal letongkan disingkatke ati durung lilo kowe nyandeng liya apa iki kasunyatan sing tak tampa babasane kembang nanging dudu aku sing wis cukup belaleno timbang atimu lara mergo rasa tresno ora bisa dipaksa atiku percaya yen kowe pasti bisa lilakake pisakas yo sumanding wong liya ati durung lilo kowe nyandeng wong liya apa iki kasunyatan sing tak tampa bebasan ning kembang arep ana ning ati nanging dudu aku sing duweni ayo wis cukup belaleno timbang atimu lara mergo rasa tresno ora bisa dipaksa atiku percaya yen kowe pasti bisa lilakake aku sumanding wong liya lilakake aku sumanding